Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, berjumpa lagi dengan Sada Mikinan. Aku ape cerita rek, mang aku COD-an neng Jombang, daerah Perak, Temuwulan. Aku COD-an karo koncone bojoku. Aku pas katene mulai petok mbah-mbah dodol nggawa obrok cilik. Aku penasaran, aku yo karo mbatin, mbah-mbah ngerti dodol yang mene beduk 29 panas-panas mentor-mentor kok gak neng omah bayi, kok cik neng ratan numpak sepeda gue pisan sak no guys. Terus aku ngendek tandek kae refleks wis tak tokonane ngesakne engko kena gawe mulih batine gawe bojone ning omah gawe tambah tuku bumbon pawon guys. Sate kol mawon. Nggih. Pintenan? Rp500. 500 sedoso. Nggih. Teko jagunge tak sengkian. Oh, nasi kuning, Mas. Oh, nasi kuning. Kelas sik, Mas. Kelas. Oh, nggih, nggih pun iku, Mas. Napa? Rekane mboten. Pun iki mawon. SS mboten. SS napa? S500-an kali. S lilin. Nggih. Enten Mas ya niki, Mas. Lha niku napa? Gageng. Oh niki. Manisan. Manisan. Nggih. Niku setunggal mawon. Setunggal napa? Nggih. Niki ya sampeyan. Jam pinten udah budal ya? Injek Mas. Oh. Setengah pintu. Iki budal dodol setengah pitu guys teko omah gondang bandar Jombang dodol Jokono Perak Temuwulan meh Tunggorono lumayan ado guys nguntil numpak pit goes bayangno budal isu ape mulai wes jam loroan pokok jam loroan wis panas-panase iku. Lumayan lah panase wis srengenge kok kulon, bae nguntil arah ngulon pisan. Gak yo rasane cemot-cemot.
bayang no mbae semangat guys, dodol sego kuning, dodol kreco, dodol jajan rentengan, dodol es lilin, dodol manisan, kreco nih karo sate kol 500an sak sunduk. Bayangno badine piro guys ngono kuwi. Aku ngesakno guys, aku tuku piro mangkusan, terus susu tak paring nombai ben gawe tambah tuku bumbon, cek pawone tetep ngebul. Game, Mbak, monggo, tos atos. Yo guys, ceritane cukup sekian sakmene. Semangat sing kerjaane layak, gajine cukup gawe mangan medino karo gawe bayar angsuran, tetap semangat kaya mbae. Badine sithik tapi ditelateni, semangat ben barokah. Cukup sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jolali di-subscribe guys ya, matur suwun.